ya. Ora apa-apa. Men suwe ya karo dodo-dodo sik wong. Ya aja suwe-suwe. Oh ngono. Aku nek sedelo kok kagol. Takut. Aku ki arep ngadegne kene iki ngaling-alingi iki lek nonton Lala dadi bingung. Lah sampean kira to sak rene. Aja ngono kuwi to. Ya tenan-tenan. Iki aku ngadegne iki sampe ngene-ngene. Wis tak munggah men cetro. Apa Lala nembang men kono kae? Lah nembang kula ten mriku. Aja ndak saya cetro. Eh ora apa-apa, Mbah. Ora apa-apa. Mbak Lala men ning kene. Tengah-tengah kono kuwi. Ning tengah. Dadi ki lek mirsani men kaya nek konser. Oh, ngaten. Iya. Iya. Apa pas gon sorot kene iki kowe? Nggih mboten mengke blereng no. Iya. Galo ora celintisan lho. Jaga mata. Pirengke. Aku trimo nang kene rada dhuwur, monggo. Alah padune mencari kesempatan to. Mbak ya dieling-eling nek aku ki anake ngono kok ya. Oh senengane kaya ngono aku pun ali. Delok bokonge anake. Piye kowe? Ming nang dhuwur kok diunek-unek kene. Ya ya tenan kok. Unga-unga pada ke sumur. Wong lanang ki gone salah ya, Bu ya. Ah.
Sembah nuwun. Ya, Mak. Heeh. Ngaturake kula nuwun, Nduk. Heeh. Ana ngersane, ana ngersanipun penyae para warga wonten ing desa utawi kalurahan Karangpatihan Kecamatan Balong Kabupaten Ponorogo. Iya. Ngaturake kula nuwun, Mak. Heeh. Uluk salam kula nuwun awake dhewe ditimbali ana ing kene bengi iki. Iya. Kapureh Gladiwanoh Anggulang Tepang gelar kelir ana ing lalatan desa Karangpatihan Kecamatan Balong Kabupaten Ponorogo, Nduk. Ya, Mak. Wah, luar biasa. Heeh. Wong iki beda karo adat sing wis kelakon. Heeh. Mergo wong iki pancen istimewa tenan, Mak. Heeh. Wah. Ora elok kepiye orang sound system 15 set dadi siji sanggon luar biasa tenan kok. Iya. Tepuk tangan kanggo warga desa Karangpatihan. Heeh. Mula suarane nggo nyambut gawe ya kepenak tenan. Wah, aku nyuwara ngene iki ning mburi kana krungu suaraku dhewe. Iya. Aku ning ngemik muni ya. Heeh. Ning nggon kana muni nggih. Lah ya karang son apik. Heeh. Pancen luar biasa tenan. Iya. Kene iki desa sing maju, kelurahan sing pol, Nduk, elok tenan. Iya. Tur kene iki dadi tujuane para priagung-priagung para pejabat-pejabat mesti iki padha rawuh ning kalurahan Karangpatihan ya ing desa Karangpatihan kene. Iya. Luar biasa tenan, Mak. Heeh. Mergo kene iki ya ngemu berkah. Heeh, ya awake dhewe dak melu ngalap berkah ana ing desa Karangpatihan kene ya, Nduk. Iya, Mak. Wah, luar biasa tenan. Heeh. Penonton tumplek-blek jan. Mongko lenggah kabeh. Iya. Nek sing sebelah kiwa kuwi ora iso nek lenggah ora ketinggal. Iya, dadi jumeneng rapopo. Rapopo. Iya. Penting tertib ya, Mak, ya tertib. Iya. Mau ya wis di aturi cecolo karo Pak MC mau sing ning ngarep panggung lenggah kemawon sing jumeneng ning ngarep panggung. Iya. Ben sing mburi iki ya kepenak le meresani ben ya pokoknya bentar trip, Nduk. Ya, amresainipun. Amresainipun monggo sing tesih jumeneng teng ngarepan panggung monggo kula aturi lenggah kemawon. Ya. Mesake sing buri, Pak. Mesake sing wingking mboten ketinggal kadangan piyai sing padha jumeneng. Iya, heeh. Ya wis ora apa-apa sing penting tertib. Sing diharapkan ngono. Ya. Luar biasa tenan acara bengi iki. Luar biasa. Lah kamangka bengi iki acarane dalam rangka ya kuwi bersih desa Karangpatihan, Nduk. Iya. Iki wis dadi upacara adat rutinan setiap tahun kudu dilakoni ning ngersane para warga ing desa Karangpatihan. Iya. Acarane ora mung bengi iki tok. Iya. Wingi mau awan ya wis dileksanani. Wah, luar biasa akeh tenan rangkaian acarane aku maca ngasi mumet. Ah iya.
ana turnamen e-sport nah. Turnamen Mobile Legend wis. Kuwi luar biasa tenan. Ya, dadi ngurip-urip generasi sing saiki uga ngurip-urip generasi sing dhisik ki ya kudu tansah seimbang, Duk. Ya. Melu mangayu bagyo yo, Mak. Sartane awake dhewe melu dedungan, Duk. Ya. Ndone para warga ing Desa Karangpatian ya ing Kelurahan Karangpatian Kecamatan Balong Kabupaten Ponorogo kene wis kepareng leksanane adat bersih desa ki ngresiki lahir batine ya para warga masyarakat Karangpatian kabeh padha diresiki, Nduk. Ya, ya lahir ya batin. Ndedonga muga-muga icalna Sukerto. Amin, Mak. Sartane kabeh sing dijangka dening para warga masyarakat Karangpatian iso kasembatan jumbuh sing digayuh sembada sing disedya Rahayu Kang Kaestu Basuki Kang Kaesti. Amin, Mak, sing disuwun ngono. Lan muga-muga ya sakpungkure adicara wayangan ya upacara adat bersih desa bengi iki tekan taun sing kecandhak kabeh panene apik banget. Amin. Tandurane dukut sewu tuh ngrembaka panene melimpah hasilnya apik kabeh. Amin. Para pejabat muga-muga enggal mundhak derajate mundhak pangkate. Amin. Sing padha sekolah ya enggal mundhak bijine mundhak nilaine, Nduk. Iya, sing dungane sing apik kanggo warga Karangpatian kene, Mak. Ngatur ke sugeng lenggah nang ngersane para lenggah. Iki mau dirawuhi karo penjane Gusti Kanjeng Prameswari Paku Buwana luar biasa melu ngalap berkah sawabe ya, Nduk. Iya, Mak. Matur nuwun. Pak Bupati Ponorogo ya lenggah. Iya. Penjaipun Bapak Sugiri Sancoko matur sembah nuwun. Iya. Diderekke penjane Ibu Wakil Bupati penjaipun Ibu Lisdiarita. Iya. Ngaturke panuwun uga kanggo kabeh muspika sekecamatan Balong. Iya. Uga kepala desa Seponorogo matur nuwun bengi rawuh. Heeh, luar biasa. Coba saka kuwi penjane Pak Eko Mulyadi. Iya. Penjane Pak Lurah Karangpatian ki insyaallah calon bupati, Nduk. Oh, ngono. Kuwi tenan to, tenan kok ya. Nek kabare sing tak tampa mengkono. Wah ya ya muga-muga tenan. Wah, piyayi sing luar biasa. Iya. Geden tenan nganakke acara kaya mangkene son 15 set. Wah, elok tenan. Iya. Ngaturke panuwun ya, Mak. Sartane salam-salam kanggo kabeh para warga sing padha mriksani. Iya. Sartane kanggo ora keri kanggo keluarga besar Man Satu Gunung Kidul matur nuwun. Iya. Bengi kene bintang tamune sapa, Mak? Bintang tamune nggawa saka Gunung Kidul, Nduk. Sopo? Penjerane Mas Waloyo karo Mbak Suhin. Woi. To celuk Mas karo Mbak. Ya ben 6 lho karepku kuwi. Kumpul wong piyai nom-nom ning Karangpatian ki generasi muda kabeh karepku ya ben Mbah Waloyo ki ketokne 6. Ah iya. Ya, karo sapa meneh? Siji meneh Mbak Lala Atila. Oh iya, diaturi munggah kabeh wae, Mak. Diaturi jumeneng. Mbah Waloyo nendi iki? Halo Mbah Waloyo. Oh nggih. Iya, disepoti selindro, Mak. Serampat. Iya. Monggo, Mas. Monggo, Mbah Waloyo.
Dasare do asem tenan kok. Ora kena ngono kok. Ora sa muring-muring. Ora iki mau diiringi kaya ngene malah nemu gerak alon-alon iki piye to, Pakne? Gerak alon-alon kuwi ngerti ora aku iki bar kecelakaan. Weh. Kecelakaan. Ya kene sinane. Aku kuwi adus arep rene kademen. Heeh. Aku mau ora wis godhoke wedang to mau. Godhoke wedang iki. Nganti umop to. Saman si kebak. Heeh. Bawa ning kamar mandi lali ora tak naik banyu anyepak nggo nyiram biur lah ya plonyoh. Sing banyak apane? Lah ngluntrung kabeh plonyoh lho aku iki. Mulane niku obah alon iki eneng sing lara iki ngawur banyak. Oh dadi kejarangan to mau. Malih dadi kaya jamur. Kok iki jenenge banget. Lah mbok coba tak tilikane ndi? Wah ngawur, anu ngawur rasane. Ora sing lara iki nggo napa? Nanding kepan macan iki lho. Delok, Mbah. Wah. Si anakmu ora nonton sing lara nggon ngendi mencule. Eh, kula niku dokter. Terus sakit nambani ngoten niku. Tenan opo piye? Dicoba mriki. Wah, ra penak aku nek nang kene. Kok ta? Nek mau karep nambani kok tetak golek ngon. Nggih lho, wong ajenge nambani kok e. Ya. Aduh, aduh aja dipindho-pindho ya le donan. Lah ngopo? Kena bekane senen kemis malah ndi dasu. Dasai se. Mondolane se tetep nang mburi. Nggih, wah, kene anakku. Nggih, kula tengah. Ha iya. Niki kula anake. Iya. Lah kok gak mirip. Lah yo anakku gurtene lengungi japi mbokmu kuwi wis meteng 3 sasi. Eh jenenge ya dudu anakmu no. Lho, anakku no. Oh, berarti kula niku anak hasilnya jenengan le demenan ngoten. Ngawer iki. Iki anakku tene mbokmu iki. Sik tono, aku biyen ki metengke kowe kuwi. Wis meteng dhisik lagi dirabeni bapak. Lah yo arep iki tetep anakku agek meteng. Eh nek mau meteng ki pirang sasi? 9 sasi 10 dino. Lah isih umah 6 sasi ki ora lumayan kuwi. Pemanasan sih. Aduh sembrono. Matur nuwun Mbak Cange kula nuwun. Kula nuwun Mbak Cange. Monggo kula nggih kula nuwun teng mriki Mbak Lala. Wah, piye kabare Mbak? Alhamdulillah sae. Suwe ra petruk kok ya. Nggih. Heeh. Padha wae malah saya apik. Iya. Wah. Malah kok enggati iki kepiye to? Aku ki nek mambu kowe karo iki ki beda. Bedane piye, Pak Le? Aduh. Iki nak coba ngomong, Bapak. Bapak. Ngambune wis rada hamburger sithik. Kowe ngomong.
bapakmu. Kowe apa ngemut cem-ceman tekek. Gaji itu rahamu mau. Ono tak enteke kok kae. Iya. Iki iki pupuran kit mau iki. Isih halus. Aja. Lah kowe pupuran lagi 5 menit yang lalu lho. Anggur pedet burdo rontok sing turah gurgon leketan. Lah wong sampean nukoke apa kuwi wedak ya kurang larang. Kurang. Iki lho kaya nggone anakmu wedok iki lho. Iki mereke channel Dior ngoten niku. Lho, kek aku apa? Iki apa mereke? Iki lho. Kuwi celak kuwi jenggah wong kuwi tak rewangi adol cempe. Iki. Mereke apa, Mas? Lipen iki tak rewangi adol babon. Pedak iki tak rewangi adol pedet. Mulai naik-naikne mbok mugi rak kaya kandang nek senengane kok lek aneh-aneh mbok ya coba. Ya ampun ngoten iki mbok kula sing banget kula tresnani lho senengane kok. Aku wis ngerti arep iki jenenge ming anak sambung ning gemati ora lo ila. Nek kuwi gematine kliwatan kok nek kuwi ya. Lah ngapa? Lah iya kudune nek jenenge anakku alon ana arane iki ya rasah kaya ngono kuwi ora cedak-cedak nganti kaya sing jenenge rumaket. Yo ora bedake iki anak sambung apa anak kepiye. Pokoke tak anggap anakku dhewe. Iya. Nek wis gedhe iki ya aja kok kloni. Kuwi iki wis umur ora usah ngono. Wong wis gedhe rambuten kok dikloni pake. Lah kepiye to wong aku iki turu karo mbokmu iki nek dek enom lambune ya kaya kowe kuwi. Nggih. Wangi ngoten. Saiki ambune iki pimereng putih. Balsem mongko anggere tak bringkake gegere kerokan wis. Turu karo mbokmu iki kaya ngeloni apotek. Iya. Kurang nggih namung gegojengan Mbak Cang. Nggih Mbah Waloyo. Nuwun panjenenganipun Bapak Ibu warga ing sak lapangan menika nggih dene Karangpatian matur jembar nuwun. Karangpatian Balang nggih. Sing rawuh akeh tenan iki mau arep liwat nganti rekoso banget ya Pak niki. Mulane metu mburi kono rada selo rawuhipun para manggala yudha, para namanggalaning praja, ibu-ibu tentu kemauan menika paring donga pamuji mugi-mugi wonten ing desa Karangpatian tansah kali sing sampe kala jumbuh ingkang ginayuh sembodo ingkang sedaya dados desa ingkang pinunjul. Amin. Amin ya rabbal alamin. Monggo sasmita sing tak tampa Pak Lurah isih muda. Nggih. Yuswane pinten? Nek pinten Pak? Yuswane jenengan Pak Lurah. 40. 40. Sing asta lurah pun pinten periode? Dua periode. Luar biasa. Sehat-sehat Bapak. Iki piyayine. Awak sehat ya, amin. Dasare piyayine iki nek apa pringane itu prasaja. Iya. Tingkah laku utama patut tinulodo dening para muda ingkang tasih pareng jejegaken budaya. Ngene iki kok piyayipun Pak Lurah. Pinter tenan Bapakku. Aku ki latihan. Penyanyipun Bapak Eko Mulyadi SIP. Bapak Eko Mulyadi. Iki sasmita sing tak tampa penyanyipun Bapak Eko iki srawung oleh tetepangan ora mung sak bayane ora mung sak tarape menteri presiden segala menteri sampun keparang sak wetawis sinaget kalam penyanyipun Bapak Eko. Malah sampun nate menipun wancare kalam penyanyipun Bapak Presiden Republik Indonesia Bapak Joko Widodo. Lalu sampun nggih mati nggih matur sembah nuwun kula nyuwun kepulaipun kangge Bapak Lurah kalian desa Karangpatian. Haji ngaten menika lho, panjenengan iki mbok ya nyontoh sithik wae. Mari mati sing nyedhaki mung dukun. Tak mengi lho. Kancaku kene sing dadi bupati. Eneng sing dadi penewu, ana sing dadi camat, ana sing dadi wali kota. Lah kek sampean iki dadi apa? Lho, wali murid sepene. Wali murid e bangga. Banggal. Nah, wonten rawuhipun para-para ingkang sampun kepanalenggah iki cetha kene iki tuking budaya umbring sastra umbu aning seni. Dadi awake dhewe mlebure niki padha karo mlebu ning kandang macan. Mlakno ngati-ati banget aku arep matur wae Pak ne. Dasare ya ora iso matur apik. Ning ra apa-apa nduk mlebu ning ngene iki malah nek ana sing klaru ana sing benerke. Oh ngoten. Dadi upamane ana sing bener, ana sing pirsa lan paring panambah seserpan. Ya bener, bener Bapak. Nggih. Nggih. Mboten usah kuwatir wong seni niku alat silaturahmi, alat kanggo komunikasi tumraping kula kalian sedaya warga. Enjing nek kados panjenengan menika ora orang ngarep-arep perkara prabeya. Mboten. Nggih. Kula menika Pak Carik kula sampun nate ngendika kalian kula, lajeng carikipun para-para ngendika pokoke kula teng mriki niku sing penting pas seduluran Pak Lurah. Nggih. Kalian Pak Carik kalian sedaya kemawon menawi Bab Arto nomor 18. Sing nomor 1 apa, Mbak? Pas seduluran. Weh, elo. Wong kula nek kon nimbang kelangan sedulur karo kelangan duit, kula trimo kelangan nenggo. Nggih,
apa coba yo ora trimo kelangan duit iya ngestakaken dawuh Mbok Cange nggih pangayu bagyo menika wis sampun ngawontenaken menika saranipun bersih desa nggih bersih desa sing dirusi ora ming desane ning penggalihe karo atine sing wingi tumindak sing kepiye kudu dilangke saiki yo tumuju dalan sing bener nggih kaya nom pamundutan bawal menapa menika salam taklim kagem Bapak Lurah Karangpatian Balong saking sedaya relawan Pendowo Karangpatian adalah rindumu ya mugi tansah guyub rukun manunggal sayek saiko kapti kagem ambangun desa Karangpatian amin nyuwun gugur gunung kalian lali janjine oh ya matur nuwun saka kanca-kanca relawan mbah nggih dipinangkani sikik gugur gunungnya mah kanggo membangun kekompakane para warga masyarakat Karangpatian. Ya. Bandol ngrompoling warga, guyuping warga, rukuning warga menika kagambaraken kalian lagu gugur gunung. Monggo, ca. Gugur gunung sampun Bapak. Nggih, dipun pinangkani Mas. Iya, nggih. Wah, nuwun sewu para penggemar Sutresna Budaya kathah sanget wonten ing mriki. Nggih. Malah menika wonten penyanyi ingkang saking tebih ugi keroyo-royo timbak mriki awit Tresna Budaya. Saking pundi, Pak? Saking Magetan. Wah, Magetan luar biasa. Bapak trimo menika. Nggih, ingkang sampun trimo pratama nggih. Ingkang saking Magetan wis Tresna mending Mas Yusuf dalang neng diwe mesti niki biayi nih teng mriki luar biasa atur suwun nggih kalian sedaya salam-salam katur wonten ngarsane para pamirsa ingkang streaming mboten saged rawuh mriki ya nduk ya sedaya kemawon sugeng mresami saking pundi jenengan salam-salam saring wonten ing Jakarta Mas Yanto Mas Heru Mas Didi lajeng Mas Gilang wonten Mas Arji wonten Mas Erik lajeng Mas Pri monggo saking Gunung Kidul ugi menika Pak Wahyu oke, saking Semarang panjenenganipun Pak Gono sugeng resane sedaya kemawon monggo. Iki tak awur mbok menawa nyenggol jeneng. Awur iki ora ngawurno. Tak kira tenan. Tak kira nek dulurmu tenan kok. Akrapmen lho jebul ngawur. Iki menika saking Unut ugi Mas Nardi sak rombongan sugeng resani cedhak men. Nggih kowe. Sapa sing tak kirimi salam? Ora ana aku. Ora apa-apa ngawur kaya opake. Nggih, Bapak Sri monggo. Sri sapa ta, Dok? Nggih mengawur mawon. Mosok sak streaming mboten
nenten sing ya, ya, manis nggih lagi mresani kala wau pamundutan sampun pun sendikani nggih intinipun gugur gunung mujudaken keguyupanipun golong gilikipun warga ing Karangpatihan Mbak Long iki nganu Mbak Lala pripun Mas iki sing disuwun jenengan sing kon apa ngaturke ya salam saking Pak Carik Karangpatihan katur dumateng kanca mumet Carik sekecamatan Balong nyuwun kitir sumilir kalian Lestari ya sing minangkani Mbak Lala Atila ya nggih oh nggih nistaken dawuh siget sak wetawis ora apa-apa iki anu mandat saka panjane Pak dipun Pak Lurah nggih dadi ndi limbukane kon sing suwe ngarantu rawe panjane Bapak Bupati iya dadi nyantai ya Mbak Wal nggih iya nyantai nyantai ayam napa nyantai wis kok ngoten lho njeneng regese kok rasah kesusu ngono lho masa kok jenengan ki wong tuwa nggo patuladan ora kok senane kok nek jlegongan lha ngopo ya kuwi mah nggo panutan wong sak anu nyantai kok nyantai ayam napa nyantai kambing nek wong tuwa ki tok ilang nek nek ora satai oh lha ra ngono Mbak Lala nembang Mbak Lala nembang apa pilih sendi Lestari apa Kitir Sumilir oh dua tak iya pilih sendi Kitir Raja Kitir oh Kitir Sumilir iya katur Kitir apa Kitir Kitir Sumilir jenengan ampun ngendikan iku mboten sakit iya iya mungkin mau tak ajari malah Kitir Sumilir kok ini sampean kene Pak nih nggih mriki kalih mireng ke aku terima nang kene rada dhuwur monggo alah lajeng menawa kesempatan to mbak ya dieling-eling nih aku ki anake ngono kok ya oh senengane kaya ngono aku malah ndelok bokonge anake piye kowe ming nang dhuwur kok diunek-unekke ya ya tenan kok unga-unga padake sumur wong lanang ki nggone salah ya Bu ya iya mangga Kitir Sumilir sampun ngantos mengke krungune seneng kula monggo Kitir Sumilir iya mangga Mas Thank you.
ora apa-apa. Men suwe ya karo udud-udud sik wong. Ya aja suwe-suwe. Oh ngono. Aku nek sedelo kok kagol. Takut. Aku ki arep ngadegna kene iki ngaling-alingi iki lek nonton Lala dadi bingung. Ora sampean kira tak sak rene. Aja ngono kuwi to. Ya tenan-tenan. Iki aku ngadegne sampe ngene-ngene. Wis tak munggah men cetro. Apa Lala nembangan kono kae? Lah napa kula ten mriku? Aja ndak saya cetro. Eh ora apa-apa, Mbah. Ora apa-apa. Mbak Lala men ning kene. Tengah-tengah kono kuwi. Ning tengah. Dadi ki lek mrisani men kaya nek konser. Oh, ngaten. Iya. Iya. Apa pas gon sorot kene iki kowe? Ngimpaten mengke blereng no. Iya. Galo ora celintisan lho. Jaga mata. Mangga. Anganku ana kae bocahe kepiye wis cetok lho iya wis cetok lho apa jenenge kae bintang pira takoni bintang pira ulasan ora usah ngono rating pira iki mbokmu biyen ki ya penyanyi dangdut oh ngaten aku biyen saiki pensiun kok no pensiun biyen anu penyanyi dangdut gen pasar malam nika to ten gen tak setan nika to aku nek nganggo kostum semene iki nggih rok sak udil ngeten nika bu rok sak udil iki rok sak udil iki le latihan karo barengan karo nang ngarep toko cet. Kone cokot cet. Gerak. Biyen kuwi nek joget mbokmu kuwi nek goyang-goyang nang Ponorogo kuwi bokonge iso tekani mogili. Ado timen. Ora karo kowe ngapiri bokong. Nggih. Sampun pun sendikane, Mbak Jan. Nggih. Ha gendhi milo sinden, Mbak Wal. Sik pundi lah napa monggo. Lah karo pinceran Mbak Lala wae emang milih, Mbak. Iya, sing endi? Pilih ya sing endi ya sing iki. Mosok kuwi ora ding iki wae iki. Oh sing nomor loro. Sing endi? Oh Mbak Niken. Sing tasih prawan nggih, Pak. Wah, kena, kena. Monggo Mbak Niken. Iya, Mbak Niken yo. Di sepati Mas, deg-degrang ayo. Ayo kene rada maju Wan. Sapa? Prawan. Prawan Kalimantan apa Prawan Kalimantan? Pian tahu prawan, Bu. Oh. Prawan kok wetenge dilem. Kok dilem pian to, Bu? Udu wetenge yo.
Ya nikahan ngatur ke lagu apa lagi minangkabau pamundutan karo kerantu rawuhipun tamu ingin tak sekeparan dari aku. Jadi dungan isi nganggo warga desa Karangpatian mbak. Jenengan dungo. Nggih biasane dungane perawat ki manjur lho. Heeh. Kula ndongake awake dhewe weran. Cari kedengar. Piran dungo nek awake dhewe iki nyenyuwun. Oh nggih. Nggih derek ndedonga ayo derek ndedonga. Derek ndedonga mugi-mugi sedaya warga masyarakat Karangpatian. Karangpatian Balong Ponorogo. Kok Ponorogo piye to? Ponorogo. Ponorogo. Soale sak pendek nogo kabeh apa piye? Nah kecantol. Nggih pinaringan sehat nggih, Mbah. Amin. Pinaringan sehat, panjang yuswa murah rezeki. Amin. Maten to. Ya wis ngono wae. Nggih. Mugi menika sungguh ingkang kinaya sembada ingkang. Nggih, amin. Amin. Ngaturke lagu apa kinarya panglipur cahyu? Pamundutanipun menapa? Lestariyana. Lestariyana. Janjine. Lestariyana lan janjine ana. Nggih. Arep endi? Pesari ya. Oh, Lestari. Iya. Duet sesama perawan. Enggak perlu. Loh, aku sudah punya. Punya anak maksudnya. Perawan kok dia anak ibu itu? Ya apa-apa. Anak angkat. Jadi kok anak angkat, angkat junjung. Ayo. Maga. Diampingi mbok nih roh bapak nih. Oh, neng ini wae. Ya, maga. Ini gak putranya jenengan. Oh, ini ya anakku. Ini mbok sing ngendi meneh. Ini 10 mbarep kabeh. Kuwi mbok sing kuwi karo mbok sing karang recek, maga. Jane iki pira to, Mbah? Kok akeh men lho jenengan ki teng telecek turut ndi-ndi. Lah nggih, neng ndi-ndi kok menebar benih. Ha. Kaya ngene kok ya laris ya. Aku ki ndek bojo. Mesti nggon petengan mesti. Aku ki golek bojo kur sak kecekele kok. Lah, layakno njur lunga mesti sangune mantol. Lah kok ngapa? Lah, buh. Nggo lamar. Sing penting ana lawange. Iya. Ya, mangga Lestari, Mas. Your day, Karatim.
Lestari sampun. Nggih. Lestari wis diaturke. Iya. Ki Mbak Lala ki lenggah sik, Mbak. Aku lagi. Ngunjuk sik. Iya. Ngunjuk kopi. Mesake kaya ngono. Nggih. Ya nek diglebek ndak ya malah saya cilik. Kok saya cilik ki apane lho, Pak? Ya wis pokoke awakmu lho. Awak iki nek semono ki ya sedengan. Ora lemu-lemu banget. Ini iki jenenge ideal. Nah. Neng ora idealis lho. Ter gedhe cilik lemu kuru ki. Iki njut bocah-bocah kandha lungguh njut awake dhewe ditok nang ngene iki arep ngopo ya, Pak? Nembang iki mau saka Pak Haji Saidi Caping Gunung. Ya. Bengi iki penjane ora iso rampung mrene ning ming titip Caping Gunung nganggo Jula-Juli. Oh, okay. Sawerane transfer 300 ning rekeninge nggonku, Mbak. Nggih, monggo ngem-ngem pun simpen ke mawon. Ora usah gelo ngono kuwi to. Nggih, ngaturaken. Sugeng dalu ingkang nembe rawuh tembung kemawon tamu ingkang kantu-antu tumangga ing samangke pinarak matur sembah nuwun awit rawuhipun tembung kemawon paring puja sto puja stuti. Oh nggih Pak Bupati. Dhumateng Bapak Bupati ingkang sampun rawuh ngaturaken rejawuh sekelenggah nyuwun pangapunten kula wonten mriki nuwun sewu monggo prayogi lenggah langkung rumiyin nggih. Niki Caping Gunung? Iya. Katur Bapak Saidi? Oh nggih. Iya. Mereka sing meresani saking dalem. Heeh, ngaturaken sugeng lenggah dumateng jagon Bapak Bupati kalian Bapak Wakil Bupati. Iya. Nah, kalian Ibu tentu kewalo nggih ngaturaken wilujeng rawuh sugeng dalu monggo. Piyayi iki nek tresna budaya harpa wong-wong iki ya tindak. Tur ngeten Mbah Walo ya. Putrane penjane Pak Bupati Ponorogo iki asmane unik. Sinten? Sing putrine, sing putri. Lha kok unik dos pundi? Kuwi asmane istimewa tenan. Sinten asmanipun? Asma Kinarya Japa kuwi asmane Jian Ayune Sunda Langit. Iya. Jian Ayune Sunda Langit. Tenan niku. Heeh. Lah iki niku jeneng sing apik ora kaya bojoku iki. Ngapa? Aku tekan aku meneh. Jeneng kok Suhin. Oke. Suhin ki werdine apa, Mbak? Aku tak takon. Coba nek Suhin ki apa? Lah nek opo nek kowe sing jeneng Suhin ki apa? Suki apa? Luweh Hin? Hin ki kentir leru Suki luweh, Hin ki hina tadi gue mau ngomong gue suara ngawar gue ini jeneng anaknya bojone gue rusak sekenyak-kenyak jeneng ki Waluyo sopo? Nek Waluyo ki coba apa pak nih? Waki wayah luki luar yoki beboyo sak wayah-wayah luar seko beboyo prek kok iso? Oh mau neng kono kayak goleng kok iso-iso nih lho kita ini pas alangan alangan nak pengen bola balik terus Waluyo itu nunggu jeneng enggak tau? Jeneng rumah sakit Mudi Waluyo aja orang yang rumah sakit Mudi Suhin reneng ya? Nembang mbak? Iya ngecak sinden ya. Moga? Iya Mbak Yanti ayo mbak cuma ya, mbak iya Yanti ya di supporting mas moga bapak iya anakku sik mbok ngendi mbah ora mbok ngendi-ndi pokoke anakku ngono ra aja takon mbokmu lha aku dhewe wis bingung lha aku ki bingung lho mbah mbokku sik ngendi iki wis to pokoke kowe iki anakku ra usah takon mbokmu ya nduk iki ana donga pamuji ha kuwi pangestu kuwi seko ibu heeh lha nggih nek bapak surga itu di blawak telapak kaki ibu iya karena ibumu kuwi okah ibumu kuwi iki surga okah ngawur kontur nganu mbak aku ya mbarep mbak wal dalem aku kuwi ya apa di entuk piwulang nggih wong lenang kuwi swargane wong wedok wah tadi mulo kuwi swarga kuwi nek iso luwes saka siji ngono ta kok iso tekan iya nembang Mbak Yanti nggih niki mau dawuh Caping Gunung iya nek menyang kene bisa Pak Carik ugi nggih Caping Gunung dibawani jenglengke terus mengko nganggo jola-joli iya moga
saben bengi nyawa wah Mbak Yanti ngopo mak iki nek melu sing sing mayang Mas Galuh iya terus sing nyindan Mbak Yanti wah lagi limbukan lagi teko Mas Galuh limbake iki duh Mbak Yanti bodimu bodimu Orang bodimu. Tak kira nek aku tuwek ngono, mbok ora. Ayah, ya. Mau cari jaluk sampean WA aku jane jaluk serampate sing suwe sing dawa. Mbah Santa jawake kok kendange tok usungi karepmu piye? Ora meneng-meneng anggape sing joget ki ora kene bau nguweke apa piye. Ya kan men semangat ngono lho Mbah, pemanasan. Pemanasan apa yo nganti kok abang nek. Enek lara sedhe lho diampet. Heeh. Diampet kaya. Biar nyeritake sunat meneh apa piye? Enggak. Aku ratuku lho, Nduk. Iki ora dibal. Kuwi suguhan kok ratuku ratu. Suguhan niku, Mbah. Jenengan biasane kula pahit, Mbak, ngoten kok mboten. Lah nek gedhang goreng kok pahit. Yen. Yen mamajang. Diwangi Bu Suwin. Niki sak larik bar niku kula, mosok gek dipunggul tengah. Amedle ra apa-apa, manut dhewe dhewe. Karo janur kuning. Mbah, Mbah. Tengah kene lho nak sing leng. Tengah Mbah mboten jero kok. Kaya mau lho, kaya mau lho. Saya aku anggere liwat kene iki selenget ngono terane. Metu kene iki lho. Ora apa-apa. Iki panas banget ngawen. Ayo kembangnya sampean. Kembang apa lae? Ayo. Kembang apa? Ayo rata. Gunungnya gunung. Nyala. Baleni, baleni. Jelenge baleni. Ayo malah meneleng. Lah iya baleni. Jenenge baleni. Baleni kok piye to wis jupuk wong kok. Ngayal men stokno wae. Pacita. No. Sampean mau entuk hadiah kentongan ndi? Wih iya. Endi, Mas? Lah iki saka Pak Mohadi. Lah ketok iki wis duwe to kok dikai. Wah, dihadiahi kentongan. Kaya ngomah ora, Pak? Kaya ngopo? Kaya sing ngomah ora. Kok kok putih? Tutuke. Kok putih? Tutuke wis penting aku duwe. Sik bisa karo sik ngomah lho. Ora cobane cepet ta iki iki tutuke iki ya kanggo. Coba-coba suarane dites. Tes kriyo, Mbah. Wah, Pak Mohadi. Elah. Iki putrane ya belajar dalang. Coba, Mbah. Leru. Untung nyekel ning kene ya, Pak. Ya termane nutuk dhuwur nek pomane nggon dengkul. Coba nek nyekel ning dengkul sik kleru lak ya. Aku jane ya wis duwe ning ora gedene semene iki. Ayo nganggo kacamata plus. Tak turun Pak Muhadi kan. Tutuk endi? Ora dicutuk lho. Engko nek tak tutuk dadi strepek songo. Ora apa-apa. Ha iki pakete ya songo kok. Wah, coba dicoba. Coba, apa salahnya mencoba? Ayo. Ha
elok ya. Elok, tenang, elok, tenang. Ini tenang loh, ini kerusot. Ini bani jempolku bisa. Lah untung jempol. Bang Wadi gantilane kurang cilik. Kurang gede. Lah kok ya dadak nganggo gantilan ngene iki. Lah iki kaya pentil malah. Ora iso apa. Aja ndemok iki kentong aku to. Panas. Udan. Panas udan. Udan panas. Aling-aling. Oon nong ayo iki ditage lho iki kono ora nganti nyun sewu Pak Carik kalian Pak Lurah menika namung parikan nyenipun Bapak Bupati Dalajeng Sedaya nyun pangapunten menawi klentu nyun pangapunten menika namung parikan nggih mawon mangga. Kone men selat kala menjine lho. Ndak nyolot lho. Ayo deh barang iki yo nganggu mosok. Oh. Jarange arep bengine gabar sik. Ya, mangga. Kilat-kilit kaya ora kesampean iki ngelapi apa to? Dene wong mangan iki ngelapi piring aku iki arep ngomong ngelapi lambe-lambe gitu. Ya. Aku titip tukokno bubur. Nek wayahe peteng gowo obor. Dadi wong urip aja seneng takabur luwe becik yuk sing andhap asor. Yen iso ngono kuwi percaya mesti akeh sedulure. Pecang ki warga arep pait tanpa rezeki. Aku karang paitan rezeki. Karang patian. Ai ai yo. Nuwun sewu Bapak Bupati. Engkang sampun rawuh kadalune iki. Paring donga kelawan Pak Polisi kalian Jee, Pak Bupati kan. Saya pot senta di tentara badan harus sehat kuat manggul senjata rela bisa anak dengan keluarga demi membela nusa dan bangsa. Iya. Ki ngomong ke Pak Bupati Mbak Wal. Ki gandeng menjamin Bapak Bupati sampun rawuh. Monggo kula aturi supados tindak. Wah manut. Bro, kerang nggih, mangga.
Monggo Bapak kalian Ibu. Iya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Mas Yusuf, Mas Dalang, yang sangat kami hormati, seniman seniwati Sido Ingkang Rawuh, yang kami hormati, Pak Camat, Pak Kapolsek, Pak Dan Ramil, Pak Lurah Karangpatian, berikut anggota DPRD Kabupaten Ponorogo, Ibu Karangpatian yang kami hormati, sedoyo ingkang kula hormati kula mulyakaken. Bersyukur Bersih Desa Karangpatian mudah-mudahan dipun berkait dening Gusti Allah. Bar niki Karangpatian mudah-mudahan kula dongane dulur kula sedoyo sugih donya sugih akhirat. Bejo donya bejo akhirat. Pun ngoten mawon. Amin. Wah. Monggo Pak Bupati. Paring dawuh menapa monggo? Ngersakaken menapa monggo paring dawuh menapa badhe. Mboten niki pun bar napa bar bawa Cape Gunung. Cape Gunung bawane nggih. Lajeng pun lajengaken dereng geng dereng geng dereng gong mak mriki. Tuki Budi, Tuki Budi. Nggih. Nadyan semar ngantun niku. Iya. Nggih. Nadyan waton sarwi bocange. Yeah. Pokoke mbok sapa wae anggere tresna karo budaya kalih sing sambe kala lancar menapa ing dados pakaryan niku. Amin. Amin. Yeah. Monggo. Kula kaget mandeg mriku tak pikir sonen kono wayangane nang kono kok wedi bae son kabeh metu terah karang patian jegek tenan nggih. Nggih, kula kagem kanggo pemuda karang patian. Ya. De zaman berjuang jur kelingan anak lanang biasa opene saiki ono ngendi jarene wis mangan keturutan sing dikadang biyen mate saiki opo lali yo ayo nang kuno tak cadongi sego jagung yen mendung tak ambili cabe gunung syukur bisa nyawa gunung desa dadi rejo dene ora ilang dene podo loro apa Oh,
Cekai merateli syukur bisa dengar kuno desa dati raja dene ora ilang kote kodo Padalang, mugi-mugi panjenengan kula doakne saya sisa laris. Amin. Saya laris. Iki koordinatore, coba koordinatore. Oh, wis. Kok oke ya dok. Pak, ngapunten pak. Eh? Koordinatore kula cepeng piyambak. Oke. Okay. Oh. Atur, pergi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Matur nuwun. Bon. Hey, hey, hey! Hey. Yeah. Alhamdulillah niki wonten bebungah saking Bapak Bupati. Iya. Nggih. Nggih, tak hitung isih ya, Mas. Heeh. 1 2 3 4 5 6 7 8. Sik. Pak ngapunten kurang niku. Oh si paring itu yang matur nuwun kok kurang. Ya pokoknya dicukup-cukup nengi ya kuwindo. Besok nek kurang sowan rono dhewe. Gue sing dipdumi ki sing butuh-butuh wae. Wala aku ya butuh ya. Oh kabeh butuh. Lah niki sing paling butuh kula sini. Oh ya, matur nuwun jaipun Bapak Bupati yang sampun paring kula kan pamuji ugi paring. Biasa. Cih no tresno. Piyai sing mbah nuwun, matur. Piyai sing pancen budaya kaya mbah. Biasa. Nggih, biasa. Mbak Lala, nggih. Ya, ki wacanen. Kamu kenapa sih kok manggil-manggil aku terus? Ha ya ben to. Lah kok ora dipanggil ya malah. Iya, ciye. Kapok, Wen. Tiban gunung. Nggih. Bapak Saimin. Nggih. Pak Soimin dicerake nek maca ki dicerake Sendang Derajat nggih vokal Mbak Pia ngersakake lagon Kembang Rawe iki ada kuatnes buat Mbak Pia minta nomormu Mbak Pia jenengan masukne nang kula Mbak oh ini Heeh. Nah, kapungane jenengan manglebokke yen kula. Ayo Mbak Pia ngadeg Mbak Pia. Ya. 081 Kandem lincah mring cukul ngisor we. Naik bareng pocok. Kok gawa kayan gawa kayan ora kok ya rasa men ana gunung semono kok ya kuat junjung lho pun aku njunjung wis njunjung gunung loro saya tambah ya niki kok mboten ngertos jenenge niku Mbak Pia Tobrut ngene iki oh tau apa to kuwi Tobrut ki Mbak Pia Tobrut iki mau kepiye iki mau lara-larane kok tekan sanggulku heh kowe mau tekan sanggulku iki mau ayo salahe do gembretek aku ora melu gembretek lho mau tak balekne wis gawe kowe pokoke wah jan
Ki tak tebus murah ae, Mas. Ora tebus murah. Ha iki arep skin kare Mbak Viae larang iki kok. Lah ya tak tebus. Ya men. 500 kene. Neng lak alus ra iku. Alus. Nggih. Kelingan, aku kelingan tembak neng transit mau. Walah. Iya. Tembang. Nggih. Kembang rawe. Kembang rawe. Kembang rawe. Berdua. Berdua. Bapak Soimin. Bapak Soimin. Saking niki napa Sendang Derajat. Sendang Derajat. Oh, nggih. Pripun, Mbak? Nuwun, Bapak Soimin. Oh, nggih, monggo. Ngopo ya? Iki ngapa? Ngurusi snack dalange. Ora mbake kok koyo ketoke koyo arek. Ayo. Ayo. Manu. Ora kasih. Ayo. Kae sing dingetke ora seneke. Lha apa? Lampu dhuwur kae lho, monggo. Monggo, Mbak. Via top. Aja ngono to. Ayo, Bro. Nggih. Mergane dia mampu kok ya. Oh, lah aku ki apa-apa mampu sih mergane. Kembang rawe Mas gak sida iki mau. Kembang rawe. Apa iki ki? Sakali, pamit untuk jejer saben
sik. Sapa? Lah kuwi ngopo tata-tata? Tak wadahi ndak ngludruk kok. Paring dalem iki ya disendikani. Matur sembah nuwun menika sampun sendikani. Ugi tentu kemawon janipun Bapak Bupati ing sampun jenggar saking Palenggan. Kalasan Ibu, matur sembah nuwun. Ndarak genes kengkuntur mugi rayong kang sami. Tugase akeh lho. Iki ngopo ya kok melet-melet iki? Nggih. Ora aku takon ngopo, aku takon. Oh ya. Paringi rezeki. Alhamdulillah, yeah. Sakmenika saking bapak niki wau, Mbak. Nggih. Oh, sapa diwaca, Dok? Pak Soimin. Pak Soimin. Nggih. Matur sembah nuwun, Pak Soimin. Nggih. Yeah. Yes. Heeh, nggih. Anu, Mbak. Dalam Mbak Lala. Dalam, Mbak. Mas. Kok Mbak anu selendang biru apa sak senengmu kono? Iya. Yeah. Yeah. Selendang biru napa kedetes, Mak? Selendang biru apa kedetes, Pak Tanduk? Sing dangdut ora sak. Sing dangdut. Iya. Nggih. Nyentikan ini saya kisah dandut-dandut kawin dandut terus kau bali naik roda empuk terus bali dandut terus kau bali mulai iya bangga kidol arep mulai kau arep mulai wae seneng aneh orang penontonnya tersi semangat sampun nyantuk nopo dereng Pak Bu. Oh dereng oh dereng kini ki wapiyai kini ki gentur le prihatin orang mungkin ya ini ngantuk orang mungkin ini saya kisah tirakatan ingkang priki sampun ngantuk oh dereng dereng. Nah, eh, gue, kok malah pas. Semangat banget ya gue. Iya, selendang biru ngejauh yeah. Ki, Mbak Anggi ki. Iya. Monggo Mbak Anggi. Ayo aja. Minya telon cap tiga anak. Wangi wangi Anggi. Minya telon. Ayo Mbak Anggi yo. Tiga anak. Wangi wangi Anggi. Telon cap Sugeng dalu Mbak Anggi. Yes, daya mawon. Ana bocah kok cilik-cilik kok ngene iki ki nek dahar apa to ya? Gumun aku. Napa mawon di Mak? Ngaliyo, Hin. Kowe lungguh sik aku tak tekon iki ora salah iki. Napa, Mbak? Lah napa lho kok salah pripun? Napa salah e apa? Kula nyalahi jenengan napa lho Mbak jane? Kula niku kada salah napa lho, Mbak? Aja ngono kuwi to. Itu Hin kowe lungguh men potlote jejer ngono. Potlote wis ra dinggo sing iki. Blangkonmu nang ndi? Ora ketekan blangkon barang iki. Apa pesen gandamu kon, Nduk? Lah wingi kae malah nganggo blangkon putih kan ngene iki. Putihe bentukane ya Allah. Ya. Jan ra bejaji. Kuwi lagi blangkone ra bejaji. Nggo nek wonge. Juang kok tidak era berjanji lu semua. Pusing aku jantenan kok. Ayo lagunya apa lagi mau judulnya? Selendang biru. Selendang biru. Iya. Maka mas. Thank you.
Iya. Kek nembang apa nek? Eh, nembang apa? Anuman. Wau dereng, lamunan. Oh, lamunan. Iya. Heeh. Nanti entek tembange kuwi nduk. Iya, siap. Ora apa-apa kae. Piyai semangat kok Mbak Lala iki. Sampai pagi. Heeh. Apa awake cilik iki malah orang gampang kesel kok. Iya. Beto. Jenengan ngertos ta, Mas? Lah iya, beto karo sing awake kebak koyor tok kaya Mas Ulis ngono kae. Kok koyor? Sampeyan ngarane kok koyor padahal sapi. Iya, ora kan maksudnya ya, monggo. Iya. Lamunan, Mbak. Nggih. Iya, ya lamunan, Mas. Trotok. Ajeng duwet, Pak De. Oh, mboten. Wah, ampun, aja. Saira arep duwet. Engko mah kesenengan ngono ngejak duwit ku. Iya. Mas Aril. Mas Aril. Mah iso turu, monggo. Mas Aril. Aril tantum. Tantrum. Mas Aril tantrum. Nggih, yeah, yeah. Monggo. Monggo, Mas. Lamunan, Mas. Halaman 7, monggo. Monggo kaca. Ya. Ngenteni sikek kok. Iya. Nggih. Nembe dipun padosi ya menika. Nggih, karang nggih penabuh tuwek-tuwek nggih ngeten iki. Tuwek-tuwek ndek putu kabeh. Iya, ku sing nyaron iki malah wis ndek buyut kuwi. Ya le wangsulan iki lak ya timbangane ora nganti tuwek kak ya ngono. Monggo. Ya monggo. Buannya ora ngapa lagu lawas lali. Ya iya. Gak piye rasah lagu apa-apa. Ya, lamunan. Yeah.
teko ya melu bengok-bengok. Ah iya aku mau melu bengok-bengok lho. Ha iya tak kisruh ya. Lah kok dikisruh malah dibabi terus. Ora apa mah. Karo dibandem kapal aku. Ya. Lah lagune gak pas kok ya. Lah ya pas-pas wae wong jejantung yang kalbu karo lamunan ki sing gawe ya sak. Ya sing gawe sak uang ning kan ya beda ngono lho. Senggakane ora pas to, Nduk. Ya wis ora sak karo nangis ngono kuwi kok ya. Yo padu. Ayo Bu nyoba sik. Pindo. Ah ngono. Nek bapakmu iso nek aku seneng. Wah, aku anggere mbokmu gedhe ah ngono ki malah saya mempeng. Ayo monggo. Le ngapa? Le nembang. Ayo. Le nembang. Iya. Dhewe bapak lurah tasih keparan lenggah matur sembah nuwun. Iya. Pokoke tirakatan ndedonga mugi-mugi warga ing Karang Patihan tansah pinaringan. Ayam-ayam sambil kolok, ayam-ayam totot di tentrem. Bapak-bapak, tansah sinuyutan dening para warga. Bisa temah, bisa ini pun sansaya maju, sansaya kancar-kancar. Amin. Ini Pak Carik, ya isik lenggah. Ya matur sembah nuwun. Pak Carik, Kang Budi. Kang Budi, Pak Carik. Menika, Pak Carik. Ingkang piyayi ini pun gagah gede dhuwur. Piyayi ini. Orang sering naik sedulur nganggu, tidak nyambut gawe, main iso nempur. Orang kepengen kesuwur, main kepengen oke sedulur. Matur sembah nuwun. Mantan semanuan. Bapak cari. Aku nak lagu anyar-anyar ini aku kisah gue yang gue anyar gue arep. Coba mbak, buat coba. RDN KPLNG. Apa? Apa? Ronda Kempling. Tak kira aku nak apa? Gue wes terbaru, paling terbaru versi ini. Dibuat loro ya dok ya. Iki penyanyi penyanyi ini dora gelem nyanyi gue. Oh ya. Oke, betul apa apa. Ronda Kempling ini utuh. Iki anggone jenengan gue yang paling jos. Paling jos. Apa jebule nah ya aku ki nek nembang karo niki iki kena tanggu tombo nduk tombo napa wah aku ki umpamane luwe ngono ki bojoku nembang ki rasane wis urung ati mangan wis wareke kemruwes iya kira terus wareng ngoten ki ana anu pamrutan saka kanca-kanca tim streaming ki njaluk gala-gala gala-gala ya monggo ya monggo monggo mbah ayo ki tak maca layang. Mas Dalang, salam rahayu, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sehat selalu kagem Mbah Lurah Karang Patihan is the best pol pokoke. Iya. Nyuwun lestari. Oh ya kalau mau sampun. Khusus damel Carola Audio Sound System menika saking Mas Poncol host ningali lewat streaming. Ya luar biasa. Terus iki mau nyawer rokok. Iya. Mas Dalang sugeng dalu assalamualaikum. Waalaikumsalam. Badhe nyuwun yening tawang ana lintang. Oh ya, gending punika kagem sedaya pamirsa budaya ingkang rawuh wonten ing sasana punika. Ya. Pak Lurah anggone duwe gawe mboten apa iki jenenge? Mboten baen-baen. Ah iso, iki artine padha mugi-mugi dipun tulodo kalih lintunipun. Amin. Ya, saking kula kadang-kadang SPBU Karang Lo Kidul. Ya. Wah. Nano wayangan kok sak ngang alun-alun kok sontok kabeh. Oh iya aku ya kumun mati. Aku muni ngono kono gleger. Kisan iki apik tenan iki. Nggo wayangan kena, nggo campur sari kena, undang dutan kena. Ming siji disewa sak jam 11 juta ora gelem. Lah ngopo? Nek nggo padu ora gelem. Ayo kowe ngrusak ison. Kowe ngrusak ya mlane kuwi. Nggih, menapa ingkang badhe pocosi? Gala-gala sikik. Nggih. Sing lanang sapa? Sapa? Ngejak sapa? Mas Juang apa? Mas Juang. Aja, aja. Aja, ayo, Mas. Tunjukkan pesonamu. Lainnya, lainnya. Enggak. Mas Adi, Mas Adi. Ya, Mas Adi ya. Oke, Mas Adi. Ya, Mas Adi. Mas Adi. Mas Adi Waluyo. Ayo, ayo, Mas. Dituntun, dituntun. Dituntun. Iya, pakai. Dituntun. PM rapopo. Emangnya pin gembos apa dituntun? Padahal tukang pijet dituntun. Enggak. Tukang pijet kok mesti dituntun. Asing nganggo sama Tori Ben kae. Iya, heeh. Ya, ngatik masalah tadi. Monggo. Iya. Wah, ngatas-atas nek kelet, monggo. Iya. Lanang kok. Kelet ki opone? Apane? Jarike kuwi kira wirune. Iya. Iki ya penyanyi sing wis kondang kaloka. Nggih. Wis ngentekke kurang-kurang panggung. Monggo. Oh ya sedeng ngentekke panggung. Iya, gala-gala. Maka. Maka, Mas. Ah, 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 ah.
Suarane ya. Landung tenan. Suarane sinten? Suarane niku sik Mas Adi. Pripun suarane, Pak? Merda. Kok merdu? Merdu. Merdu. Iya. Sapa jenenge? Adi Waluyo. Oh, jenenge Waluyo iki Percaya. Ora ketang sithokno sing apik. Ha iya. Ha iya. Heeh. Ki mau, Mbak? Mbak Lala? Nggih. Ngejak opo Bu RT kuwi? Pusen? Bu RT. Mengko teh, lho. Bu RT. Bu RT kok. Lah iya Bu RT. Bu RT ayo Bu RT. Aja dicangkeng mburi to. Ingkang pundi Bu RT? Ingkang engkeng menika. Niki. Niki. Sing gedhe dhewe kuwi Bu RT. Iya. Ingkang pundi? Saestu niki. Niki mah ora mungkin niki RT ra dipercaya karo masyarakat. Sebrone. Lah kuwi tenan RT lho kuwi. Iya. Jero karo tadote. Oh ye. Ya. Sugeng dalu. Sugeng dalu Bu RT. Sugeng dalu Bu T. Bu RT. Kok Bu T? Bu T R kan diwalik. Aja diwalik beda ngerti. Karepmu ki menjurus dong aku iki jan. Ora, aku lho ora roh. Ora roh apa?
Berte iki lho Rara. Oh, Berte. Ya lho. Lagune napa niki Mbok Cange? Ya ning Tawang. Iya. Kok dilanggamke terus dibablaske apa kae? Apa? Wisa tresna. Iya. Terus terus kari dhewe keperanan. Ora apa-apa. Iya. Terus aja dibanding-bandingke terus kemudian monggo. Ya, ya, mangga. Yen. Ya. Yen ning tepangan lintang wong nang Bangsa ini.
Sabda Pandita Ratu. Iya. Saka Saratin. Satu pitung puluh lagu sing wis katur iki. Oh, urung, Pak. Iya, nggih kabeh wis diaturke Pak mundutane. Iya. Nanti Mbak Lala Atila lempoh. Iya. Ya men ngunjuk sik kok ya, Mak. Heeh. Nggih. Mbak Lala. Dalem. Mbok disuwin. Nggih. Mbak Lala. Nembang meneh, kok dikira terus lakon. Mboten napa napa. Iki sentimen menro aku jane ngopo to, Sup? Ora aku ki wis ora ketemu sampean ki dadi ki. Awe kangen aku ta sini to. Ayo kangen le jul-julan energik banget. Aku semangat, Jeng. Ha iya. Nembang ne apa, Mbak? Apa? Mangga. Duet. Lah napa mangga kita kon, Ge? Oh, dangune. Iya, kuning. Yellow bird. Iya. Kaya yellow kaya. Ngejak sinden meneh gak apa-apa, Mbak. Nggih. Aku ngajak iki. Milian dok, milian dok. Berapa pak milian? Lagi ngajak aja, Joko yang ngajak tuh kumbang gulung. Ayo. Oh iya, monggo. Apa sih dia ni? Ayo. Oh ni kau mana kau Mbak Cece? Oh jauh. Kau mana kau? Ayo pedang kuning. Iki sing di. Siapa neh? Bali Rini neh. Rapa pak? Rapa pak? Ya. Jiru lupa menon pitu walu sanga sepuluh. Mbak Anggi. Oh, Mbak Anggi. Mbak Anggi. Bali sekok ini kayak gue Bali Rono. Gue Bali Rene meneng. Baik, ini saya ngatuk Mbak Anggi, terus Mbak Niken, terus Mbak Yanti, Mbak Via, Mbak Yoga. Ayo. Ayo. Pokoknya maju bareng. Sama, sama. Oh. Turane don, Joko Gawang, telu. Gue mau gue. Rumah sana main bola, mau piye? Mbak Tengkerso. Ya. Maju bareng komplang, buri. Rapopo. Terus ending rasane. Berus. Kok sia-sia men karo aku ki wong ngene. Demedu, demedu rating petringkring. Monggo. Podang kuning dibablaske gubuk kasmara terus keri dhewe gelang kalung. Ya. Wah. Mutiar men. Ya, monggo Mas. Mbak Lala di depan, leader, leader. Leader ayo, ayo. Yeah.
kabeh tenane. Kompak tenan. Heeh, jan. Sempak. Cangkang. Apa, Mbah? Apa, apa? Kompak kok. Kompak. Kompak. Sarung. Sempak semua sarun. Kompak. Oh. Alibi, alibi, alibi. Alibi. Asli ini keceplosan. Monggo. Katok cilik kok. Cadet. Cadet. Cadetan sajane. Dan semene maju malah kaya arek anu PKK arisan. Iya, matur nuwun. Matur nuwun tak neruske lakon Mbah Waloyo. Nggih, matur nuwun. Nderek dhumateng mawon mugi-mugi warga ing Karangpatian tansah pinanggih kalih sing sami kala sepinggu bidha. Pak Lurah anggenipun ngasta jujute ngadil tansah sinengguyung dening para warga Pak Carik andhanipun sedaya kemawon. Kaipun pinaringan panjang yuswa kalih sing sami kala cinaketna dening Nugroho. Amin ya Rabbal Alamin. Terus lima lepat nyuwun pangapura. Monggo kalajengaken mangke kula tak medal malih mriku niku ngaler. Monggo. Matur nuwun Mbak Lalati lah, Mbah Waloyo karo Bu Suhin. Ya. Ngati-ati mengko nek perjalanan kundur. Ya. Ayo mak terus kilakone. Heeh. Kirim Fatihah pakal-pakal. Fatihah. Nganti sasar susur ora. Ya. Kirim Fatihah sing kanggo para mudha dalang, Duk. Ya. Khususnya laruhi Kanjeng Sunan Kalijaga wae laruhi Ki Seno Nugroho wae laruhi para pepundhen dalang sak nuswantara Al-Fatihah. Amin. Ayo tak dirake, Mak. Heeh. Tansah marpamoring sukma. Sinuksmaya winaya ing salapi sinimpen telengeng kalbu. Pambukaning parana
lan saking liyap layape nyaluyup pindha pecating sumbana dereke sumusupe ngrasa jati ong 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 tan kausa nggih manjing pun sanggan sangarum kena gandaka capeng kemapan wonten negari Ndarawati nenggih nata Ndarawati sang Prabu Sri Bathara Kresna ngawe kadangira sang Raden Arya Setyaki semawon pati utawa nalika semanten tintrim madaring masewakan karo kagiat senopati mewah pati kula wau.